Hari istiqomahan sehingga kula panjenengan saged sesarengan nderekaken tali jamura. Mugi-mugi napa ingkang kula panjenengan sedaya ingkang kula panjenengan lampahi wonten ing dalu menika estu saged barokah dumateng kula panjenengan supaya dumateng sedaya keluarga kita, amin Allahumma amin. Sholawat dan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya binjing wonten ing yaumil qiyamah nabi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin Allahumma. Hadratal muhtaromin sedaya ingkang kawula mulyakaken, kawula saged